Iki lho, Pak. Nek kutut, Pak. Teko cacah gak sing ro cah iki nek ulo padahal ning kene. Iki lho. Tapi cacah gak sing ro. Yo sing ngerti iki mana apa yo. Iku lah iki lho cah ulo nek. Yo. Ulo ning kene jan. Nah, oke Cale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ceritane kita arepe nyuluh manuk. Lokasinya adoh. Omah. Nah, iki untuk gandengnya tambah siji iki personil e, Cak. Personilnya tambah siji kae ning guri kae. Iki wong telu malian, biasane mek loro iki gandenge. Tambah. Ini lokasinya lumayan jauh, jadi kita menggunakan kendaraan motor. Ini lokasinya nih desa sebelah, dusun sebelah. Paling kisarannya gembruguk ngadep-ngadep aja ulam atau bojo. Ya, ini persawahan. Untuk tujuannya burung apa ya sak sembarangan. Sak oleh. Dari kejagungan tok. Apa sih babat ini? Terus meja videonya dilanjut kok nek wis saka lokasi. Ulap nang moto. Adventure iki dalane yo. Iki sawah. Gone wong golek sandang pangan iki, Cah. Dhewe rene mek nunut nyuluh manuk. Nah, iki wis teko lokasi biyo iki nek kewane akeh, Cah. Ngetutne kamera ya. Iki gandenge tambah siji kae. Biasane mbek iki. Iki lokasinya ning ngene jagungan. Dipercaya jagungan tempat burung klik-klik dari ini lah, Bu. Makanya iki bulat-bulat sik. Sentere ning ngiri, Pak. Sentere iki. Pak. Oh iya, itu ngemarang mulai iwak itu. Untuk persiapan aku mah nggo iki. Pancing, nggo pulut, nggo gronjong. Iki. Iki gronjonge kuwi. Pancing. Iwak oke. Aku nyawang ngisor aku bahaya iki. Iki malah senter-senter golek iwak, Cah. Iki apa iki? Noleh iwak apa ngono. Aku wis nggo pancing ya. Iki lagi tanduran kacang dipercaya sebagai tempat sogon. Ning pinggir ngene iki kan rada tengah. Gak masuk manuk nengah, ning pinggir ah. Turi putih. Yang sama gua ulo. Ora enek. Kita harus hati-hati ini ulan. Ngulur napa ijo apa? Ijo kaplekne ae kok. Gak apa-apa lek ijo. Ini gede. Ya, panggonane manuk ya. Biasanya numpake ning ndi ning ngene iki? Ki dadi ki karo wong sing wis kulino, Cah. Iku kulino gak yo? Tahu. Gak nganu ya, gak megurui ya. Tapi tahu. Jadi ki golek sing wis wong ni sing tahu, Cah. Mergo cah loro tok sering boncos ya. Wis gane klik-klik iki. Dene ijik kok banget. Jan ora dinone. Dadi cara turu ning ngene iki ya, nyepit ngene iki. Nyepit. Biasanya pinggir keteng di tengah. Dia memang bagi tugas, guys. Tak ning ngono, Cah. Kayak dulu ning ngono, guys. Niki aku ngetet iki. Cah. Ini gak toh? Nah, iki jadi wis mupeng nih sak petak sawah jagung tapi
tetep non iki jan, tapi wis gak boncene yo oleh manuk iki rezeki cah. Rungkup ngono Ora Pak. kabeh ki langsung oleh ya ora enek critane ngono kuwi. Kabeh tergantung rezekine wong. Sing ora ya akeh sing dene. Ya carane ngono ndang sugih. Nganu nyulu ae ngono. Iki ndi menyerewok kana. Karena ning kene enak banyak. Ayo jelek ya, Pak. Ki genti ngetutne Pak Yan aku. Ki ben ning ngono. Aku genti ngetutne Pak Yan cah. Motor kulap ya, Pak. Itu godone rungkup. Duh. Kok iso lho? Bukan iso. Itu kan kulit pasir. Nah yo. Golek pasir gak bengi, Pak. Wah niki nek awan mikat ning kene ya jos ya. Salah ning kene ngono wis. Iya, Rungkut. ombrukan. Oleh sedina nek sak truk. Iki manuk Pak, mau. Moris. Jagung, Pak. Jadi kau mulai. Ya, Kene lho. mula apa ayo Zal? Iki lho anu gedenge rumbuk iki mesti ra enek. Ayo cah. Nah, iki cah. Dadi enek lah iki mana apa iki? Iki lho, Pak. Kutut. Nek kutut, Pak. Turu, Mas. Tekepan, Pak. Tekepan. Nganu, ayo Pak lho. Ya dipulih. Enggak tekepne kene. Tak tekane. Tak tekepne. Ketok ta? Alah. Alah. Nganu, gampang nyawang ya. Anu mergo dhek. Gak kena didekep mak kutut. Di nganu dipulet Iya. Pulutnya gak mbok tatas ya. Ben garing sih mak. Wis lah iki gak oleh apa-apa. Kale apa-apa kok cah. Wis. Kecil. Alah gak apa-apa jan-jan ya. Jenenge rezeki cah. Menek sing kok. Gak enak iki kene kok. Untuk dik. Wah, kolam tok kae. Gak enak dalane gak. Ki apa kae? Kok gemlontang ning kono apa kae? Apa kae? Wong ki mesinan. Ya. Wong sing. Yo nganu. Tiga tondo. Tiga tenger. Nek. Oh, nek kene kita jaga ngono lho. Kula ajeng pados manuk. Nek sampeyan ndek manuk tak ketoke. Oh iya, wong duwe deng lali ya. Wis duwe wong lanang gak sini kene. Buat nyisor cah, iki enek rabuk. Entah, bune kok ngene iki. Yo. Ya. Ini telek pite ya. Mak putih gamuk itu mak. Wis ngenek temu ae kok karo dinteni. Kare jane. Heeh. Kok nek dipasang pulut nganu kok kelet kabeh nih tangan. Ya. Nah, oke cah, kita dilanjut. Ki pemburuan di sini belum membuahkan hasil dah. Ini kene ngetan ki apa enak ta kok? Lah kalah wis enak sih. Ini ngetan sekarang ini. Utut. Oh, paling ya kutut. Enak ngono ditonton. Wae nggone yup kutut. Oke, cah iki tadi sebelah-sebelah iki kolam. Kolam ikan. Iki masih menyusuri. Kat mang ora enek. Wah, iki pakai nganu nih cah, disen kakne lampune piye. Apa jenenge iki? Wah, apa iki? Kewan apa iki? Ini kan satu.
Wih, gendus. Oke, rambut ini. Enak, kuwi. Kini kan enak. Piyo. Ki oke terhalang ini ki lecah. Hewan. Jadi ku seprane nek videone terus oke lampu-lampu oke kewan-kewan. Ada maklum. Ngarep maklum soalnya ya piye? Bukan kono ini. Ya apa itu apa kayak? Iya. Wis oke cap videone dilanjut nanti. Nek wis nek tanda-tanda. Iya, Cah. Wah, gede, Cak. Oke, dilanjut nanti lagi. Nah, iki kita menemukan wit cherry, wit kersen. Apa nek ngarani ngene apa Cah ini wit iki? Ngene iki menawa enek iki sentriar iki. Lah iki. Perdamaian. Tapi iki gak enek tanda-tanda iki. Mergo nek enek mesti wong-wong iki bengok-bengok iki. Balik-balik pendak sing oleh mesti payan iki. Alah, golek Ping pira? Ping 4. golek mesti kudet. Heeh, tapi sing ro mesti payan. Jan. Masalahnya cara aku gak iso wong aku kameraku nganu, aku fokus kamera. Terus lampuku ya ndek. Gak iso aku. Ki piye ya gak oleh-oleh iki piye? Enek, Mak. Enek. Yo balik ae. Yo balik. Putar balik ato iki. Cacah gak ada sing ro cah kene ulo padahal ning kene. Iki lho. Tapi cacah gak ada sing ro. Ulo klisi iki lho. Dan ular ini tidak berbisa ya teman-teman. Jadi aman, jadi gak apa-apa. Iki jenenge ulo klisi, ulo apa ya? Lali ya nek arane apa lho. Ulo dadi aman. Jadi ulurmu ya ulo mesti ya. Heeh, rohku mesti ulo ya katanya. Mesti ulo. Wah, aku tinggalan aduh, Cah. Iki apa? Bule. Oh, bule. Nah, iki. Jadi nek sing mateng ning sawah iki kudu njikuk. Oh, wae kudu njikuk. Tapi gak oleh iki wae wong, Cah. Ini susah, Cah. Apa iki? Iki sapa? Apa iki? Semut. Enggak. Semut iki. Kayak sing ditemu ning nguri lho, Pak. Ning pring-pring lho. Iya. Ya ya. Heeh. Kabar-kabar Sherlock. Oh iya, enggak ngapi deh. Pah iki ket mang akeh ngene Cah. Iki lho hewan iki lho apa to iki? Pah. Mengganggu kamera ya. Jarak pandang. Dan ini pohon apa iki ayo? Awas ya disentri sik nek ulane pra. Kayak apa kayak Pule kayak duduk. Pule iki. Nyuyut pule Cah. Dan pule ngene iki dipercaya jarene ngene iki enek anune Cah. Wit bule iki jarene iki enek anu demite. Jarene tapi aku ora ero. Biyen jare wong biyen. mana apa Mak? Ndi? Pateran. Wih, lagi Cah nek tilang Cah. Wis dilang. Gila. Dilang. Mbok pikat ya. Ini konten. Apa iki? Wo kutut. Apa iki? Aku tuh tak ngono duduk. Apa iki, Yop? Pas ngarep. Gila. Nah, iki Cah, nek poin. Kok belum fokus. Ayo, sing ngerti iki mana apa ayo. Iku mana kan ini? Sing sekarang Nganu teh apa jenenge? Mana apa jenenge? Apa lali aku jenenge? turun nggak mungkin kayak. Oh,
Nganu ta sing jarene demit. Tengok-tengok, Mak. Iya, aku medun cah. Ini masih proses mencari, aku gak oleh banter-banter. Wis ini cacah, nek maneh mlayu. Kene yo. Pindah mana cah? Silang. Aku aja nemu wis. Iya. Hilang cah mana cah? Ya pindah ya. Yo. Nih kita mencari spot tapi kan ini wis ready kan penak toh. Ndi. Apa wi? Waduh salah, gak fokus cah sepurane, gak ketok. Nah, aku pingin tutnya yuk. Ini lanjut pencarian burung. Pak iki gak gelem fokus melihat cah gampangan. Mergo iki lho enek kewan iki lho. Gak gelem fokus ya. Nah, oke cah wis video lanjut iku neh. Nah iki cah, iki lokasi lanjut kita. Wait, apa iki karo? Sik, bagi hati-hati cah. Nyemplung bahaya iki. Piye? Oh, salam. Sirpu-sirpu kok. Kayaknya. Ya, soalnya ini iki rumbuk. Dan iki tebu. Iki nyalabang iki duduk demit ya iki anu lho iki. Tower iki. Aku mau kira demit. Ya, Enak. piye? Paling pindah sing ndek kono lho, ndek kono. Iku nang bae. Gila. Gila. Lan. Pesona laki-laki. Ah, pesona laki-laki sing gak digoleki bojone ini kita. Masalah bojone gak enek. Gak enek cacah iki gak poin iki wis. Koneh. Ya, lebih ngene. Poin iki lho, Bos, poin iki. Gila poinnya cah. Iwak sak bantal iki yo. Jan. Jiwa mancingku meronta-ronta cah. Oke cah, dadi kapan-kapan mancing ayo. Iki mi, golek mana mesti ra oleh-oleh. Kita mancing ya, sampeyan iki pengen mancing aku. Nah, kita jadi kita menemukan lokasi yang kesekian kalinya proses mencari di senteri Dan gak ada. oh sama renek ulo Enak, Mak. kayaknya ini gimana lali nyala beda Tidur kan, Mak. yo dalanin di kosong gak ada ini kosong. Aku nang golek manuk apa ta? Apa tekok ciduk no yang ngerti ciduk. Nah, bentar ini kono caman. Wis temu antare penting. Golek kreca ya, Mak. Kreca ini di. Pelut barang ya. Betul kan kreca. Mancing melut. Enak. Tegal gemak iki. Mak gak suka pas-pasan. Ini tanmu kayak wakeh no pak. Gemak kayak. Yo, ning dalan nih liwat so gemak ini beri-beri. Iki kisake golek ning kene. Iki aku ngetut iki. Yo. Emang safety cah. Emang safety. Tapi sikile ora.
jenenge sepatu brok. Nah, oke cah. Ini bet apa ya? Jeruk. Ini apa guys? Bet jeruk. Ya. Langsung petuk ula cah. Lah. Pokoknya nek ula berarti wis boncos. Ora doyan kok anu. Iki ket mengko oleh ula ya piro pisan. Pak maju, Pak. Lha kuwi. Lha kuwi. Oh, ada kok sing kono ini. Apa ya? Yo. Bismillah. Iki apa? Bismillah sik. Sipur. Ini aman. Aman dah. Yo. Dadi kene ulone cah. Aku lagi sore. Amit nggih. Iki anake iki cah. Nah. Biar kabeh ngene. Wah, nek buyar kabeh cah. Masalah. Manoke buyar kabeh. Ibu-ibu akeh. Tapi gak kutut deh koyoke tapi. Heeh. Mergo dingonane iburi. Berarti ya kutut kuwi. Nek sing wis turu ning ngetok apa? Lu modele manuk kok jaga-jaga ngono lho, Pak. Di sebelah kene iki kolam. Iya, ibur kabeh. Mergo enek ula iki lho. Iki obat iki langsung. Nganu. Lho. Masalah ning ngono cah. Nah, iki ana ulane cah, tapi cah gak sing ngerti iki lho. Ya jangkrik. Lha. Iki dadi kita iki ning kene nyuluhi kaya ula jan. Umbrukan. Intinya onge itu. Soalnya ngono cah. Iki daerahnya lembab, sawah kolam. Jadi ya wajar lek akeh ula iki. Panggonane jan ngene iki. Panggonan sing iki lho. Ula iki lho. Apa? Dondo ini. Ki apa iki? Susah. Susah. Pelungsungan ula. Ya, jan. Niki menandakan dadi ning kene iki ula tok. Ndi? Ula. Ndi? Ula. Ora ketok aku. Maksudnya petuk kok ula. Ndi ula? Kok kono, Pak? Ndi susah, Pak? Ndi? Ndi, Mang? Ini kira. Enek susah cah mancah. Ora kok, ula kok. Ini susah ula. Sik, aku pengen ula cah. Ki dikabari kancaku nek ulane. Ndi? Sik, tak zoom iki tok. Ndi lah iki. Lah iki lho cah ulane. Yo. Ula ning kene jan. Iya ulane, Mak. Ndi? Oh. Ya. Ndi? Iya. Santerne. Ndi Pak? Oh iya iki ula. Piye ula jan ning kene. Ki tak nemu susu ndi susuwe? Ndi? Iki lho. Oh iya susu apa iki? Apa iki? Semut apa Pak sendirian? Masuk semut. Kok gede ini? Semut deh kayaknya. Lihat. Ini Yang mulane Pak, wi apa wit rumbuk. Wes sing kene iki ula ijan. Gimana tadi ora malah oleh manuk. Mang ketek ula. Pak Den nyuluh ula ya, Pak. Pindah alih profesi ya, golek ula. sing ndi kok sosis ini kali diputer. Nek ayo.
Soleh ulek. Iki ngarep wit gedang ta, sepil. Wit gedang. Jadi kita bersama pawangnya gitu. Sing ngerti wilayah kene. Makanya dia ngerti panggonane. Ulol dibedhek roh. Kok iso ngene piye yo? Ceritamu piye mbiyen? Tahu, Mak. Anu ya wis kulino liwat kene mergo. Pindah lokasi. Kene boncos. Terus aman beri adoh. Nah, oke cak kita pindah lokasi dulu. Gini mah oleh belas. Jan manuk iki oke tapi gak gelem kelet pulut. Aku menang ya, Pak. Cak video ning gone aku iki konsentrasi tipe nggo. Nah, iki lokasi pindah. Muga-muga iki oleh hasile. Ben panggah ora ulo Apa? Kini mau apa? Weh, dedeng cah. Cana. Cana. Jere wong biyen cana. Awas, center, del. Poin. Lah ya ta. Ibur neh cah. Jan, kok kulino. Nek ibur sitok. Modele ulat sithik dhek nganu ibur. Lo, Mak. Ndi? Lo lo. Ndi ne? Lo. Yo, tok ulone cah. Ndi yo? Sentere gedene yo ndi? Oh iya lha cah. Lah kala peh kita melongsrong kala. Ulo ijan kok. Tapi menek lewat ndi kok? Iso, Mak. Iso ye? Mana mungkin. Berarti cara dhewe berulah aja menek. Bahkan rombok ngedeni kae kok. Ulo tok kene kono. Yo, nah. Nanti milik asal. Ya, milik asal. Nah, oke. Kita menyusuri sawah lagi. Itu harus sidik-sidik terus balik ngetan. Iki anu cah, proses mencari. Manuk kan mung kutut tapi wis ngono kae. Ibur. Iki bentuk ndi ana bener layangan pisan. Gila jagungan gila. Nek cilik ini masa ya gelem? Manuk. Ya, jagung cilik. Melok iki lho suhune iki lho iso. Dicucuki apa?
Godhongnya piye ngono lho. Enak masuk iki. Iki ben sak colokan langsung. Enak. Iki Ki telo. Siapa tahu? ya? Gak ngerti. Ki mau dinane apa? Soalnya arahi diatur loh. Loh ya toh, langsung toh. Ya kuwi domoy. Arahi diatur. Ngetan tengah. Oke. Jadi malah ngumpan ngono kok. Makane mang gak oleh. Oh, wis gini ngetan emang. Hmm. Ini ning kendong gini. Ya ini kentung oleh oke iki mang. Hus. Kita mencari lagi. Lagi jagungan. Apakah ada burung klik-klik? Klik-kliknya sentek. Wis ngono dipikat dicacah. Masa ya sing Yo. Nah iki buka enak. Iki jarene suhune nganu. Iki potensi jarene. Jarene kulino enak manuke. Agawane omong. Bisi-bisi ae. Iki ketikira maling. Piye? Salah. Piye iki? Kayak enak. Oh, lo. Di. Zaman lo. Di. Di tuh yuk, oh iki lecah. Yo. Jar. Ulone. Kan mangko ulo itu sih mulai nih. Iki manuin nanti terusan. Yo. Dan iki mang dari informasi. Iki mang malam jemah cah. Jemah apa iki mau? Kayak nek sing terus cacai. Oke, demite ning kono. Iki mang malam jemah. Kita iki posisi wis jam kira iki. Nanti jamku. Nah, iki jam 12 kurang 3 menit. Jam 12 kurang 3 menit. Dan ini menunjukkan dari ini oke demite. Iya muga-muga kayak enek. Iku cara nek demite aku ya wedi dah. Mergo ya ganjil bertiga. Wis kaya ngopo keseruane iku diikuti terus. Boleh apa ket masih mulai ulo daripada manuk. Manuk kena dihitung tapi hibur terus. Udah tak cepak nih iki bulut. Wis apa dilanjut. Ambu kemangi. Mbak ini kini nek kemangi nih. Dia. Wis lanjut. Nah, iki tadi seberangi kono sumber complang. Sing ngerti sumber complang lagi oleh lori. Sawah lori. Dan iki apa? Jauh dari desa. Ya sawah lah. Desane ya enek temak ning kono. Aduh iki. Nah, oke cah iki dadi kita dijak pindah ning pohon apokat. Jare ning kono kutute wakeh. Apa iya? Carit. Iki yo oleh sak truk. Jare ning kene apokat apa kan. Kono kutute wakeh. Tapi ya searah jalan pulang gak apa-apa kan. Soalnya jam 12 malam. Lebih deh nih kan. Demit jare padha moro iki. Iki pedesaan. Ini jenenge pojok kampung cah daerah jenenge. Karena apa iki nek pojokane Pranggang Ancanan. Makanya jenenge pojok kampung.
Oke cah, dilanjut nanti lagi belum. Nah oke cah, kita sampai di wit apokat. Iki sing jarene akeh. Iki ngarep iki pedesaan dah. Omah tok. Nah oke cah. Dadi lah iki kancaku nemu. Nya. Dhuwur banget. Dawa iki lebih sak pira ndi? Aja iki kutut masalahe. Ya wis cah. Yan. Ya Pak. Kaen picuk anune sik apa? Iki lho, majakno. Sentermu gak masalah nih, sentermu. Karo kunci. Oke. Iya. Wis aku senterku rada ngisor ya. Kawane rame-rame aku cak. Aku linggo. Bajingan. Mesti ngene iki ya. Nendi mau? Walah teko kok. Ayo ya. Wis, ibur. Wis gak oleh nek cata. Datuk. Jangan silet. Ket mang ora oleh. Nemu asik ya nek tak sesuk. Ndang nemu asik wis. Standby kene aku, ndang nemu asik. Bisa, iki lanjut muga-muga poin. Muga poin. Bismillah. Nek. Enggak ada lagi. Jadi ki sepanjang jalan iki anu apokate akeh. Lah ya to wedhus to. Kalau wedhus akeh ka. Yuk. Oke, kita melanjutkan eksplorasi untuk mencari burung. Dan ket mangi gak oleh-oleh. Benda apa oleh? Ibur, ndak oleh ibur. Pak, ambune wedhus. Pak ini wedhus tenan. Iki lho. Hai. Duh, ibur. Aduh iburnya cacah. Dan cuk. Oke, ngapok nih kono kae. Bisa kan datang kali. Kayak kalau Duk gak wae. Duduk. Tapi nih kayak kono sorone, bila apokat ngarep bila. Tapi mbok sing ndi mong. Iki ya. Yo, jong neh. Kela. Madem besar. Enek poin. Di mana? Bayan, tidur bayan. Kela kita. Kela. Gila. Cepat. Awas. Mergo nganu kok gak disenteri malih anu. Pucuke iki kedemekno ibur. Iki mang walat cuk. Benda apa oleh mesti enak cobaan iki apa tuh ya Allah. Alah. Ndek wetane lho, ndek omah etane lho. Masa oke. Iki malah nemu Pak Abang ki ya disepil. Oh iya, nek Pak Abange. Iki lho cah. Ini Pak ya, rene yo. Tapi cekal dhewe. Kene ya. Nyang. Ya. Alah. 3. Alah. Belum dulu marang. Oh. Lho nya. Oleh iki hasile. Oh weh. Nah, mau apa piye? Ini. Ya. Rilis. Ben dicekel cah cilik ya. Nah, oke cah ngono videone. Memang gak oleh apa-apa.
iki mang oleh ulo. Dan ulo tak pirang-pirang. Ngono ta videone, makasih sing wis delok video iki mau. Senajan ora oleh